cilik kene. Lah dhek dhewe apa cilik. Lah oke, ora ana kowe. Lah, kowe to. Yo enak. Lanang. Dik. Dik. Hei, aku kene kowe iki ora. Rumah tak kuwi kowe kene nang wong pawon wis mulih. Aku yo ora to. Aku ro apa sapa kono lho Dik? Lah aku ki dilokne. Aku heran nang kowe. Lah nyapa? Jangkere nek ibu-ibu sing rada mengi ngono mesti mlayu rono. Lah ora ning ngono. Apa tanggapan ning kene iki dibagi lho Dik? Dibagi piye? Sing dilokne kono tuwek-tuwek. Cuma omong-omong sapa omong tuwek-tuwek ning kono sing delok lanang-lanang. Ning kono wong wedok meteng bareng delok. Mbak, mbak jilbab putih. Mbak jilbab putih. Kok sing dia? Kuwi lho, jilbab putih. Oh, jilbab putih. Kalone aku rono gedhi tok. Lah kono ambune kuner aku. Jumon, Dik. Aja sampai keliru. He he. He, utung kuwi. Utung kuwi. Mari nyateng nyapa jumo kuwi. Kuwi mari nyateng nyapa jumo. Aja. Utung kuwi. Utung mari atur. Sopo? Bulura. Bulura. Kok lurah, lurah. Ora enak ngene nek Pak Lurah. Pak Lurah ora tau metu kempas kempiting jeruk. Ketoke keadaan to, Mas. Guluran ndi? Guluran ndi? Oh, lah kene desa ngendi kok? Desane desa anu ngendi? Jati, Jati. Jati Perkasa. Jati iki enak singkatane. Apa Jan? Jan, Jan. Wonge disiplin. Ti, ti. Wonge sregep apa ngaji. Oh, berarti Jati iki wonge disiplin sregep ngaji. Tepuk tangan. Eh, langur lho. Aku tanggapan ini lagi bisa ngidik. Kue. Apa? Kue kue. Yo, tanggapan ini. Lagi bisa ngidik. Enak, ngini bito. Uwet, uwet apa? Uwet gedang, kue gobil. Kue lho, gobilan lho. Saya beri kue gobil. Kue isi iran kue king. Kue, kue ngono duk gedang. Apa? Kue ngono ontongi. Ontongi? Iya. Enak penonton sih, anak deh. Itu. Lianem numpuk, siji diwe-diwe. Di. Tadi doi. Op, di. Bunangin. Di. Tak ditoi, tak susule ya. Yo, susule ibu nangin. Ya, baturnya melumpuk malah dewi. Tak susule. Dah. Dah. Aku. Oh. Oh. Ya. Iba. Oh. Jangan nakai. Oh. Susu ira. Pas lo tuh pak. Tung. Dah. Tang. Bojone wis bubuk. Kok iso? Gawane center. Kleru alamat, Dus. Wah, kok mang kira-kira nyuluk gek rohan dhewe. Yo salah. Alamat. Iki mau tontonane reokan wong ndelok wayang. Melana ndeloke dhewe. Kira jenenge sapa, Dus? Sopo? Tunggak. Jenenge Tunggak. Lah, asli murah. Heh. Heh. Apa kamu to? Kok mulai cegatan ya? Orang, nyawa orang. Oh, iso. Orang, Pak Muar Pakne. Plek. Pak Muar Pakku. Pak Muar Pakku plek. Tenang. Iya. Pak Muar. Pak Muar jenisnya Tunggak. Tunggal. Udu mana lo? Lo sama. Cikra. Tunggak. Oh, iso. Jenisnya Tunggak. Lapa?
Boe Cikra. Boe Cikra. Anae. Sama di Cikri itu gak enak. Boh. Hei. Orang sah. Neko-neko. Aku harus pak muka ini nomor. Aku ini gak nomor. Jadi kita lupa. Bentuk ini lupa apa. Telur limau. Pedus. Apa lagu? Boe jidai apa yang roh aku nomor. Dilarang untukmu nomor D. Kabeh pemirsa warga masyarakat Jambi dilarang memberi beli togel. Beli togel oleh ngeramal ki ora oleh. Ora oleh. Togel ngeramal oleh lek oleh titik. Titik ora podo ae. Titik metu. Titik ku yo ngetut. Dadi sapa? Yo ketut melu. Lah titik kok. Oh titik yo. Aku lek di nomor mesti entuk nang piye carane? Ya teko gede, teko pagi ya. Kulino lho, mulai kalah lagi. Coba, jiwa putih. Hei, hei, niatun. Oke, ayo ayo. Lagi, terus mulai gua anak gue. Coba gini, Dos. Lo, Marguah. Marguah. Aku mau nih gini, Dos. Tanggapannya. Apa? Oh, mantan coba. Mas Lanang dan mantan wedok. Iya. Enggak, tulisannya kalau gede nih kayak mana? Orang kita loh, dus. Kue iso moco. Orang kita apa itu? Loh, entah kaya loh. Aku rasa moco lah, kecuali tulisannya tau, tapi di saya ketemu aja tau. Nah, tulisannya kan luker-luker. Tulisannya sama, Dik? Tulisannya apa, Dik? Moco. Rizky ya, tekan. Terus sama, Mulyadi. Dan? Dan sama? Dan? Kristin dan siapa? Muhammad. Muhammad. Bang Kristin dan Mas Muhammad, kui duwiwa. Allah ngadar lek mantuwi bengine reokan lek ora ditanggap ning gandongan Yosi kapil ora reokan ngono lho wonge Yosi kang endi roh ora wonge nyapok iki kowe mantene roh ora mantene kowe roh ora gak duduk endi endi mantene endi sik to guys ketoke mantene jebab ijo guys arep jebab anoren ayo terus dijemuk guys yo iki dijemuk mantene guys sik dijemuk ya. Yes, kowe iki aja ngawur. Kowe ngono umure wis 17 pindung. Kok iso? Iki ra penak. Lagi nyuyuh pemain madrom-madrom terus nguyuh ning buri, lawange cepok. Kok ngono ora cepok? Iya mau kae ngono asik. Asik opo? Wis aku wis ngene nek lawange buka. Tak ngene kok undak, undak sing adat ngene. Tanggapan yang ganti los edan apa yang aku kis saya ingin anda jomblo aku los gue orang satu los orang satu ya modal aku kok tak golek nih gue belas modal aku 5 tahun aku jadinya belas gue belas ini kita pol-pol nih gue jomblo nih tak tekona nih jomblo nih gue gelem dipaku Mas Jessica gelem dong ya gelem ya cuma tak bisa ketemu tenang ojo deh. Saya kira di bangku Mas Yosika, di bangku Kentos, sampai di bangku Ajis. Enggak, ini gue pemirsa semua lagi nyekseni. Biasanya kebulkan lah, gak uang barongan macak ireng-ireng bang. Wih, gajal disekseni macak kebiongan rupanya kayak ngopo. Model yang lupa gigi aja. Los, reokan begini, los, omong-omongan los. Kendangnya beneran. Adi? Iya. Iya ya. Iya ya. Ayo dilanjut. Iya. Yo. Eh. Coba. Adi, iya ya. Nopang, nopang los. Eh. Eh. Eh, kepanitan los. Nah, wis. Ora dhewe yo los. Sedo gandake nyamar lho, eh. Oh, boleh. Lagi piye lho, Des? Des iki lho, piye? Pak Topai lho. Pak Topai dhewe dhewe. Di kantor pos tanda tangan kok itu apa-apa kuih ya lo tanda tangannya patang lo juta lo kuih iya kamu udah lewat asik lo gue kayak jangan nyanyi temen-temen badan kok yakin gue gak bisa kita kayak berlian kita kayak berlian mau
iso. Yo ro. Bliyang ya. Bunder ya. Saka watu. Dilus-lus metu kadang. Yo. Mau jenisnya lek bunyi kanca warna. Wes, yo, lanjut to, sik. Los. Sen
presentermu dangak-dangak. Iki kenalin deh, los. Iya. Jomblo los. Jomblo los. Iki kenalin deh. Iki gawane sama. Repo toh. Komo. Komo iki gawane jempret toh jane. Sorry. Orang-orang macet-macet. Sorry. Oh ini jempret. Dek, kok kenalan ya? Kenalan ya. Dek namanya siapa? Dian. Ini namanya Dian Nico. Nanti Dian digabung. Dian kelas berapa? Sekolah bagaimana? Sudah melahirkan berapa kali? Kowe iki ngomong jomblo kok iso melahirkan. Lho ngomong semana? Ojo. Dian kelas berapa? Rumahnya mana? Kelas 3. Rumahnya? Penjeruk dam. Oh, ala iki kulino memek. Oh, batu lele. Iya lele ceblukan. Ibaratane jaringan ya iki. Iya, bedek. Iki kok jaringan baru. Ya dik semangat ya. Ini namanya siapa? Untuk kenalan aku kenal. Iya. Putri Mas. Putri kuwi wedok. Putri Mas. Putri kuwi wedok. Putri. Yo jelas no. Ya lek lanang jenenge putra. Oh iya. Apa nek putra jolodong ae. Ojo, jenenge putra jolodong. Iya. Putri kelas berapa? Rumahnya mana? Kelas 3 SMP. Asam kapok, poh, menir, poh, kelas telunya menir, ibarat mentok des, mentok, kemangkan si Dian ini bakso lah, kemangkan, terima kasih Putri. Etan DWC ya, orang betul kau beli, etan DWC, iya, iki jenenge jadilan padas gempa, wes jenenge asli, namanya siapa? Maksudnya gak kenal. Lah aku ki ora roh lho. Lah aku ki roh lek guwomu. Oh, pepatah kuwi mengatakan yo, tak kenal makanya tak sayang. Iya, namanya siapa? Mas Kendos. Ya wis kenal tapi gak sayang saya. Yo, kowe kuwi ngono kuwi yo. Nek iki tak sayang ngono we, kowe malah seneng tunggak. Namanya siapa terjadi? Apa penonton ben loro komplit? Totok. Lah Orang saya loe diakar, jatuh rakam telo suwek. Aku mau aku ni kau ni bui jadi loe atau duwe so, jadi ngarep. So apa mang desa? Sikilin lo mana? Tengah apa desa sabo? Kui, warna yunen. Duh, bahasa Inggris bareng. Warna yunen, warna yunen. Rupanya yang keluar ni bahasa Inggris bareng. Nanti ni jenengmu so pecelok, pecelok. Nagrengnya kita setelah nanya ram. Yo. Sejak kapan lo namamu diada? Lo, aku berkeluar negeri yuk. Wadirneng lo. Oh, wadirneng. Wadirneng ini koncernya sepat. Dari naik kutuk. Saya bener piye. Wadis yuneng. Tuh, yes, I am bad. You know, yes. Oke. Yes, I am. Ya. Yang lo ayu-ayu jenenge tomblok. Eva budak. Eva jenenge. Eva. Kepanjangannya siapa, Dek? Aku tahu kalau kamu namanya Eva, pasti kepanjangannya Evalia. Uduh. Uduh. Aku ro. Eva. Bowo. Kepanjangannya Eva. Kento. Rumahnya. Rumahnya mana? Ya tak bohong mesti bekecot tadi. Pinter ya. Pinter ya. Orang digowo. Nek digowo kaya keong. Keong. Berat badan tekoni. Berat badan. Ya wis sakenta. Ya wis sama curan. Kuwi omahe sandi gunung ning Soko. Soko kuwi ora enak listrik, ora enak banyu. Ngomongi sapa? Ngomongi sapa? Aku lu adus banyune jet. Apa? Ning kali.
Lah yo, adine kali kuwi ora enak banyu listrike bengi ateh. Ora yo. Saiki iki wis modern sanyu yo enek sibel yo enek. Yo terus. Lah kowe kok gawe godhong jati kae? Jadi ngiceng aku. Lah, sapa? Ngiceng aku. Aku to. Ngiceng kowe. Iya. Oh, jujur era. Iki kowe wis jujur era. Ngiceng kowe to. Lah kok ngerti gawe godhong jati? Lah, dhek iki kan toy kok kon ngiceng. Aku ngincer kowe ping pira, Dek? Bisa ya? Kok pindah ya? Ayo, dijajal, atraksi dijajal siang so, gawane repo iki. Yo, gawane repo. Aku masuk, Dek. Jomblo les.